Jujur ya lek aku ya kerja nek Taiwan kene lek sampai gendok garangan wati ini aku tenan ora kerasan. Saiki nek kene iki beh garangan wati ini jan akeh sing gare kerasan. Paling aku lek di kene gendok garangan wati no ya kerja sih oleh setahun iku wis balik di sana. Wis ora kerasan. Ya di kene kerja ya sing ngarai kerasan ya iku anu apa iku garangan wati lho jan beh bisa membetahkan orang kerja nek Taiwan gini, bisa ngekei semangat, ngekei sambel barang kadang beh pokoknya enak bisa jadi penyemangat lho anu garangan wati kayak gini, garangan lanang barang bisa jadi penyemangati garangan wati barang mergane lek ora ana iku wis ora semangat kerja nek kene yo. Penak nek kene kerja iso betah lho isan. Bisa membetahkan orang pokoknya. Wis ta. Jajalan lek sing isi anyar sik tas teko kene iku lak mlebu ta pokoke kenal garangan wati utawa garangan lanang. Tenan iki ya wis iki kerja aku. Ate kerja meneh iki san.